Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'da. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Datang panjenenganipun para pinisepuh dalasan sesepuh ingkang dadi bekten Bapak Takmir Mushola nomor 5 Bu. Amin. Mushola Al-Mukmin ingkang tansah hormati para bapak, para ibu, jamaah pengawasan rutin malam Sabtu Pahing Mushola Al-Mukmin ingkang tansah satu lagi masyaallah. Laleni Bu. Satu lagi kita tansah kula hormati rahimani wa rahimakumullah. Sedaya sami sehat ya Ibu, Pak? Alhamdulillah. Jasmani pun sehat? Alhamdulillah. Sehat nggih? Sehat. Rohani pun nggih sehat? Sehat. Dompete sehat? Dompete sehat orang gitu. Wonten sing sehat ana sing lara. Diimpus mboten? Amargi dompet niku vital nggih Bu. Napa-napa kan butuh duit ta nggih Bu? Nggih. Napa-napa butuh duit ning mboten duit niku nggih napa-napa Bu. Duit niku ngagem sarana kemawon. Para bapak, para ibu, anak-anak kula sedaya ingkang tansah kula hormati, kula cintai, ingkang tansah rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing siang punika monggo kita sareng-sareng kita dherekaken kita tansah ngaturaken puji mangan bener syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala wiwit saking paringipun keberkahan rahmat taufik lan hidayahipun wonten ing siang punika suasanipun sahdu Ibu. Silir adem tur alhamdulillah mboten salah. Mila niki satunggalipun nikmatipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun paringaken dhateng kula lan sami kita kedah bersyukur dhateng Allah dan mugi-mugi kanthi syukur kula lan sami menika Allah tansah nambah nikmat-nikmat sanesipun. Salahipun salawat dan salam dipun aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat lan ugi dumateng sedaya pendheripun ingkang tansah ndereki dhateng sunah-sunahipun ngantos benjang dinten kiamat. Amin. Lah badhe nyuwun syafaat dhateng Kanjeng Nabi ta Bu? Nggih. Nggih niku perbanyaklah sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lan salesipun ingkang utama sholawat ingkang sempurna inggih menika sholawat Ibrahimiyah. Pirsa Bu, sholawat Ibrahimiyah. Jenengan tasawuf akhir nek tahiyat nika apa ta Bu? Nah, niku sholawat Ibrahimiyah. Niku sholawat sing komplit. Nah, niku sholawat sing paling komplit. Wonten ing siang punika kita sowan nggih wonten ing jamaah mushola Al-Mukmin. Masyaallah ya lali meneh. Mushola Al-Mukmin sing sepisan mundi dawuh kala beberapa waktu yang lalu niku kan Pak Yatno, Dr. Andes Suyatno ingkang tugasipun menika rumiyin wonten ing satenipun purna. Purnanipun nggih dereng dangu nembe bulan iki. Dan kokap, dan itu kesik-kesik kali kula. Mas Min, tulung besok nek aku pensiun, kono pae sedake Mas Arjo jadi mbiyen kancamu. Wah, sing kula sambung. Nggih, insyaallah hari ini. Niki nek mboten kalian takdiripun Gusti Allah, kula mboten saged sowan mriki. Pripun Bu ketemu kalian kula? Wajah baru
Sak nembe niki kita kepanggih kalih kula Bu. Nggih. Apa wonten sing saderengipun nate kepanggih ten kula? Dereng. Ten mergi nggih dereng? Dereng. Cen ora terkenal. Wong ini ora terkenal ini ku jarang ana wong iso ketemu ten dalan. Lajeng kala semanten ugi niku Mas Arjio. Niku pun dangu kula le tepang Pak Mas Arjio 2006. Nalikanipun Mas Arjio niku nembe lulus STM nggih. Nah, niku terus ngaji, sering ngaji teng Wates. Kepanggih kula ya. Nikah niku kula nggih mara niki pas nikah. Nikahe mara terus terakhir kepanggih niku pas sedanipun bapak. Lajeng piyambakipun daftar PNS ketampa ketampi wonten ning le ketampi ten pundi Bu? Pulau Rote. Ora nggih tebesan to. Selama 4 tahun mboten nate kepanggih. Nah, sabebaripun menika terus pindah ten Purworejo niku nggih namung kepanggih ten story-story niku. Oh, Pak Sarjio saiki pindah nang Purworejo. Akhiripun qadarullah malih. Jadi takdiripun Gusti Allah kula dipanggih malih wonten ing siang niki kala wingi tindak ten yen kula ten gubuk kula. Lajeng niki kula saged sowan wonten niki. Pitepangan mboten Bu, Pak? Nggih. Pitepangan to niki? Nggih. Nek nami kula pun pirsa to? Nggih. Ah niki kula pun disebut Pak. Nah niki nami kula niku cekak aos yo asli wong desa. Nek bedane desa kula ten ngisor jenengan ten dhuwur gitu. Tengeripun palinganipun Bapak Simbah kula niku jenenge Winardi. Ora cekak tur penak to Bu diapalke. Terus dandane ora wangun nek dadi mulang ngaji nggih. Ah jenenge ora nganggo Muhammad, ora Saifuddin, ora nganggo jeneng-jeneng Arab. Nggih. Niki alhamdulillah dipun paringi jeneng Winardi. Lah Bio kula mapan wonten ing ringin Ardi. Pun pirsa ringin Ardi? Sampun. Mriko nika nggih ngandhap sakwitanipun waduk Sermo. Napa wonten sing kagungan sedherek ringin Ardi? Kula gadah. Gadah Bu? Nggih. Sinten Bu? Supel nika ngene riyen namine Sarbini. Lah kula niku mantune Bu. Mas niku Bu jenengan kepanggih derek. Masya Allah. Apa sinten Bu jenengan? Kula Bu Rubina. Pun nate kondangan mriko kula. Katengene Kang Sarbini. Nggih. Tetakan nika. Nggih, tetakan anak kula niku Bu. Alhamdulillah ya Allah. Mungkin tidur. Kula nggih mboten mriko dek sangtu kita mboten nonton. Mboten nonton nggih. Mbah Kemia. Nggih. Masya Allah. Panggih. Kula niku pun bola-bali niki ning derek teng nika nggih kado surat. nggih. Nggih niku sak brayat kalian adik-adikne Bapak nggih. Termasuk Mbak Tupino, Mbah Kemia, Mbah Surat. Nggih nika Anten napa-napa nggih asing niku to. Alhamdulillah kepanggih. Mangke kula crita. Mangke kula crita kali simbah kula. Kali Ngatilah, Ngatilah simbah kula Ngatilah kali Mbah Samira. Nah, salam ketemu karo sedulur Mas. nggih mangke narak ben gubuk kula. Nggih mugi-mugi mangke. Kula anak kula marung Nggih, Mas sinten nika? Parlan. Mas Parlan nggih. Nggih. Jembe nika ngundangi nika nggih ten kula. Mas Parlan nggih. Ngandhape niku wonten Mbah Ganep, Mbah Tengil, Mbah. Kula sok mriko. Nggih. Kita lajengaken perkenalan nggih niku kula Winardi, Mas kepanggih kalih Le Rubina nggih. Niki tesih sederek niki nambah ngraketke pasedhek. Allah niku nek ajeng nuduhke dhateng kula lan panjenengan sami niku dalane ternyata warna-warna nggih Bu. Nggih, tenan kula niki pun sepuh yo kelalen.
Mboten namung sing sepuh sing lalen. Kula niku enom ya sik lalen. Nah niku musola napa ya lali meneh al mukmin gitu. Nah niku. Sami mawon. Niki sasampunipun pitepangan dari nek mangke ajeng detail ngertos kula niku nyuwun pirsa golek Rubina niki. Kula manggile golek tadi iki. Mboten budhe ning lek Rubina ngoten iki. Soale nek Basar Bini kalih Nggih pernah nggih sapa Kang Sabini. nah, kaya iki berarti kula lek. Nggih, niki Allah nedahaken bilih maha kuwasipun Allah. Niku ndadosaken kula lan panjenengan menika sing kaya emokal niku dadi iso napa-napa niku kalian kekuasaanipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih, siang punika kula lan panjenengan sami kepanggih kalih kula masih kepanggih kalih isih sederek kalih Lek Rubina niku kan salah setunggalipun perkawis ingkang dipun tedahaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para ibu bapak ingkang saya hormati rahimakumullah. Niki pengawasan pun pinten tahun Pak Bu? Berjalanipun. Pun nonton kalih tahun nggih. Pun alhamdulillah. Nah, saderengipun corona, salebare corona ngantos dugi kita Bu. Nggih, niku alhamdulillah. Pripun le ngaji pun dugi napa Bu? Ono kae. Ya alhamdulillah. Sing penting setiap malam setiap Ahad soalnya kalau niku di binaan niku bengi kalih Ahad niku Bu. Setiap Setu pagi jenengan tindak mriki niku salah satunggalipun perkawis ingkang ndadosaken kula lan panjenengan menika dipun rahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terus napa Bu? Kula lan panjenengan sami menika gesang wonten ing alam donya niku sampun dipun paringi syariat dening Allah Subhanahu wa taala. Di antara syariatipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika kula lan panjenengan menika supados kersa menuntut ilmu. Menuntut ilmu jenenge ngaji wonten ing dalu punika. Krana piantun-piantun ingkang ngaji niku insyaallah dipun paringi ketenangan jiwa. Jadi dipun paringi ketenangan jiwa, biasane nek saking tenange jiwanipun menika suwe-suwe ngantuk. Suwe-suwe ngantuk. Niku krana napa? Allah menurunkan as-sakinah. Dipun tumurunaken as-sakinah ketenangan dhateng piantun-piantun ingkang kersa berkumpul wonten ing majelis-majelis ilmu. Lan sinten ingkang kersa mendatangi majelis ilmu mongko badhe dipun gampilaken mlebu dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Sinten sing ora pengen mlebu surganipun Gusti Allah? Ngacung niki. Sedaya kepengin mlebu dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Mila ngendikanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten salah setunggalipun hadis yang dipun riwayataken saking Abu Hurairah, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, sing sapa wonge menempuh jalan mlaku tumuju ngoten kagem pados ilmu ingkang wonten iki ing disebut menika ilmu agamanipun Allah Subhanahu wa taala utawi agami Islam. Golek ilmu agama Islam ingkang menika piantun ingkang kersa pados ilmu agama Islam niku badhe dipun gampilaken kanggo dhewe niku jalan menuju surga. Terus jenengan niku nek pamane dirasa-rasake gitu. Antarane jenengan ten dalem kalau ten mriki penak pundi Bu? Penak ten dalem to Bu? Nang omah iki jenengan saged layah-layah ngrungokke uyon-uyon. Iso sare dan sebagainya. Nek dirasa-rasake midere hawa nafsu. Terus ana hawa nafsu niku kan kepengine sing penak-penak gitu Bu. Nggih. Pengine penak-penak, sing enak-enak. Terus
sing cepak-cepak niku hawa nafsu. Terus makna wonten ing hadis menika badhe dipun gampilaken tumuju dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Pertama, menempuh jalan mencari ilmu. Jadi wong-wong sing padha gelem mlaku ana ing jalan golek ilmu agamanipun Allah niku badhe dipun gampilaken mlebu surga. Jenengan niat saking dalem dumugi mriki niki wonten arisan mboten Bu? Kadang-kadang nek ana embele-embele pengajian ya ana arisane niku kan niate engko terpecah. Ku nek apamu? Nek ana arisane iku nggih kula wonten Bu. Wonten arisane wonten simpanan pinjaman ing tanpa bunga. Ning nggih cok kula bolak-balik kula ilak-ilike niku jenengan nek niat ngaji ampun tujuan utama niku lho Bu. Mangke ndak oleh mboten oleh ganjaran, mboten oleh pahala saking ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Piyantun-piyantun ingkang berjalan. Wonten sing tindak, wonten sing napa ngaten dari rumah ngantos tumuju tempat niki, musala niki. Yo dilarang musolane teng jero iku. Nggih. Mboten sing pinggir jalan raya sing strategis ngono. Teng jero kok yo jenengan iki masyaallah luar biasa. Perjuangane kangge menuntut ilmu niki. Lalu niki satunggalipun jalan kagem menuju surganipun Allah niku nggih. Dia orang-orangipun menika piyantun-piyantun menika purun ngorbanke. Jenengan ngorbanke tenaga tindak mriki. Ning insyaallah tindak jenengan saking dalem dumugi papan menika satu langkah badhe menaikkan derajat. Satu langkah lagi menghapus dosa. Pengen mboten dihapus dosane. Nggih. Ora ana to sing menera kepengin ben dosa kuwi. Sedaya kepengin pikantuk dosanipun menika dipun amputen dening Allah Subhanahu wa taala. Maka kanthi jalan niku berjalan dari rumah ngantos dumugi papan menika nek diitung pun pinten langkah Bu? Akeh langkah. Wong ora tau ngitung niku. Ning niatipun bismillah pados ridhanipun Allah badhe nuntut ilmu kagem sangu wonten ing akhirat. Maka langkah-langkahnya tadi Allah badhe menghitungnya. Yang satu mengangkat derajatnya, yang satu lagi menghapus dosa. Terus beruntung sekali piantun-piantun ingkang kersa menuntut ilmu niku. Badhe dipun gambulaken mlebu swarga. Ingkang kalih menuntut ilmu menika sebab mendapatkan hidayah. Jadi sebabe wong golek ilmu krana ilmu niku iso ngerti. Kanthi ilmu niku saged mangertosi endi sing halal, endi sing haram. Endi sing kuwi iso ndatengake pahala, endi niku sing iso marake dosa. Niku ilmu butuh ilmu. Nek wong ora ngerti ilmune wis pokoke golek duit kanggo nafkahe keluarga yo sing penting oleh mbuh halal mbuh haram. Mergo mboten ngerti ilmune. Ning nek piyantun ingkang ngerti ilmune, oh nek kaya ngene iki perkara sing haram, sing dilarang Gusti Allah, monggo aku kudu ngedoi. Oh, iki to perintah Gusti Allah. Berarti kula panjenengan kedah nglampahi. Niku ndadosaken kula lan pansami badhe gampil dipun dhateng surga mergo berilmu niku. Dan ilmu itu badhe mendatangkan hidayah. Karena hidayah niku mahal Bapak Ibu sedaya. Hidayah niku mahal. Sok sinten ingkang dipun paringi hidayah dening Allah Subhanahu wa taala, mongko mboten wonten ingkang saged menyesatkan sing nyasarake. Ning sing sapa wonge disasarke dening Gusti Allah, mongko ora bakal ana sing menehi hidayah. Karena hidayah niku kagunganipun Gusti Allah. Jadi hidayah niku miliknya Allah Subhanahu wa taala. Nek pamane ana wong dudu kawruh, ana
sing ngenehi ilmu niku wasilah kemawon, perantara. Oh mergo si fulan dheweke niku sregep ngaji. Oh mergo si fulan dheweke niku sregep maca Quran. Oh mergo si fulan dheweke niku akhlake utawi bebudanipun sae. Niku wasilah kemawon. Ning sing maringi hidayah terbetik di dalam hati. Tek. Oh iya iya. Iki perintah Gusti Allah. Aku tak bismillah nglakoni perintah Gusti Allah kon menyang ngaji, lajeng menyang ngaji. Jadi jenengan niku le tindak ngaji nek mboten wonten krana paksaan to, Bu. Mboten. Tulus saking manahipun piyambak-piyambak nggih. Nggih. Wau mirsani wonten sing niku bapak niku. Saking ngarepe pasar Jio, dhuwur niku tindak niku masyaallah. Simbah. Dugi mriki. Niku nek mboten pikantuk hidayahipun Gusti Allah, ya wegah. Nek ningu kewan ya mending ngarit-ngarit. Ning krana Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayahnya, maka piyantun menika dengan rela, dengan ikhlas piyambakipun menika menghadiri majelis-majelis ilmu kados ngaten niku. Ing angka 3 menuntut ilmu menika badhe ndumugaken dhateng ilmu sanesipun, kanthi ilmu menika ugi badhe ndumugaken dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Terus salah satunggalipun pangandikanipun ulama ingkang dipun ngendikaken inggih menika man ngamila bima amila aurasallahu ilman ma lam ya'lam. Sing sapa wonge ngamalake salah sawijining ilmu sing wis diilmui, mongko Allah bakal mewarisi ilmu sing ora den mangerteni. Jadi kadang-kadang ngeten Bu, ana wong sing berilmu ning ora gelem ngamalke. Nggih napa mboten? Nggih. Wis ngerti misale maca Quran iki pahalane saben-saben huruf dilipat gandake 10 kebaikan. Ning gere nang omah iku bar magrib utawa nek nang omah mboten purun maca Quran. Mriki pun sedaya saged maca Al-Qur'an Ibu. Dereng. Ning sinau ta Bu? Insyaallah. Saking Iqra pun belajar Iqra Bu. Pun khatam Iqra jilid pinten? Mboten maksudnya mboten khatam yo dikhatami mbelah ingkung mboten. Khatam niku maksudnya rampung. Misalipun Iqra 1 rampung. Nek dikhatami wah engko teh pitik langit-langit. Monggo jilid 1 tekan jilid 6. Pitung ingkung niku Bu. Terus jilid 1 lulus, maksud jilid 2. Jilid 2 lulus, lansak terusé ngantos jilid 6. Nah iki nek pun jilid 6 niku pun saged maos Al-Qur'an. Niku wonten priyantun wis iso maca Al-Qur'an, ning ora gelem ngamalke. Krana apa ya? Alasane aku kan sibuk. Kabeh nek pikir kabeh wong yo sibuk. Ning kados binti piyantun menika le memprioritaskan. Karena sing jenenge amalan-amalan napa kemawon menika harus di skala prioritas. Prioritas itu maksudipun didhisikke. Misalipun antarane salat kan 5 waktu Ibu. Nggih. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Nek piyantun menika sampun imanipun kuat. Lajeng piyambakipun menika ajrih dhateng Allah. Awit saking nek ninggalke salat niku dipun paringi azab benjang wonten ing akhirat, maka piyambakipun menika memprioritaskan dirinya anggenipun nindakaken salat 5 waktu. Nek mugi wonten ingkang engko sithik padahal yang jenenge salat niku yang sae ingkang sae salat niku kan ana wektune, pas wektune.
as-sholatu 'alal waqtiha. Salatlah pada waktunya. Nek wayahe zuhur nggih salat zuhur niku jam pinten sakniki? Wingi apa nek siang jam 11.27 niku pun manjing. Ning piyantun menika krana kesibukanipun wah isuk lah nanggung nyambut gawe. Masih dundur-undur ngerti-ngerti wis jam 2:30. Padahal jam 2:30 niku wis mlebu meh sedhit mlebu asar. Engko asar ngeten niku nyambut gawe ten kebon. Ora ngerti wayang, ngerti magrib. Niku onten Bu. Ning daerah mriku Bu. Nek kira-kira mboten. Mboten sih. Daerah mriku kidul niku. Ben kula niku ngalor sithik terus munggah. Niku memprioritaskan salat. Salat niku satunggalipun perkawis ingkang samangke dipun isah pertama kali. Jadi ana wong sing duwe ilmu ning dheweke niku krana ilmune ora gelem ngamalke. Mila perkawis ilmu ingkang saged numujoaken kita sedaya gampil bet swarga. Inggih menika orang yang berilmu lajeng dengan ilmunya piyambakipun ngamalke. Ngerti nek maca Quran ini mau kita aturaken maca Quran itu ganjarane saben huruf 10. Nek sing iso maca banter ya niku siji. Sing urung iso maca sing terbata-bata niku malah ganjarane loro. Jenengan niku loro nek pamane. Urung iso maca Quran yuk latihan le maca rada angil ora masalah. Niku mangke ganjaranipun loro ing sepisan usahane le maca. Sing ping pindhone le maca niku wae. Dadi usahane niku berjuang betul-betul wong ora iso kepengin iso niku le belajar temenanan. Jenengan rumiyin dereng saged ndamel apa sing angel Bu, masakan sing angel lho. Dalipun jenengan dereng saged niku belajar piye yo carane gawe risoles misalkan. Ayo kur ngono kae kok. Nek kur ngono kae ki nek wong sing ra iso ya ora iso tenan iku. Ning nek pamane diduduke iki lho carane gandum diadoni gitu lho. Langsung engko isine iki. Terus engko ana tepung parnir. Kok ngerti ya? Lha niku ya bismillah iso nek iso ya multi talenta Bu. Masak ya iso, ngarit ya iso, macul ya iso, nyambut gawe ya iso, ngaji. Nek iso saged ngene niku. Ning mboten kabeh wong ya saged ngene niku. Sing sae nggih. Wis pokoke sing penting halal niku. Nah niku nek mboten diilmui niku mboten ngerti. Maka dengan ilmu lajeng piyambakipun praktekkan. Nah niku sing ora iso maca Quran niku wau piyambakipun menika kan badhe pikantuk gambaran kedua. Usahane kalipun membacanya. Amila monggo kita ajak datang para jamaah sekalian untuk sebatas kululan panjenengan sami menika anggenipun maos Al-Qur'an utawi mencari ilmu sebatas dipun usahakan kanthi saya-sayanipun. Nek ten niki wonten niku belajar membaca Al-Qur'an dengan metode Iqra dipun rawuh nggih Pak Bu. Bismillah. Pokoke dengan kululan panjenengan sami menika sinau ngeten niku insyaallah dipun paringi ganjaran dening Allah Subhanahu wa taala. Lan niku sedaya menapa kemawon menika kedah dipun lampahi kanthi istiqomah. Ngaji niki nek mboten istiqomah engko ora mangkat pisan ngoten tuman Bu. Ana sik tuman mboten getun. Nek getun niku imane kuat Bu. Nek misalipun maos ngaji ngeten niku siji wae. Oh, pahit-pahit ya.
Dados wonten piyantun ingkang nek ora istiqomah niku. Ora mangkat pisan. Terus dheweke niku tuman. Ya nek ana wong sing bisnis napa jare dol niku niki kan kathah cengkeh. Agek wayahe panen cengkeh. Nek ora aku ora nganu nanggung. Agek panen cengkeh. Lajeng pas wayahe ngaji dheweke niku mboten tindak ngaji. Terus malam setulegi berikutipun dilalah kok wis garing mepe cengkehe garing. Sing aku nanggung iki agar nak timbangi. Engko malah alasan mulai niku piyantun-piyantun ingkang utur utawa piyambakipun menika nek wis ora mangkat pisan biasane keterusan. Ning piyantun-piyantun istiqomah niku, piyantun-piyantun niku ngusahaake kaya ngapa kula lan panjenengan menika iso ajeg anggenipun nindaki kebaikan. Termasuk diantaranipun menika istiqomah di dalam mengaji utawi rutinan ngaji wonten ing kados wonten ing siang punika. Para ibu tansah kula hormati, para bapak tansah kula hormati rahimakumullah. Wonten ing siang punika sasampunipun kita ngaturaken bab tentang pentingipun menuntut ilmu. Karena menuntut ilmu niku salah satupun perkawis ingkang saged nggampilaken kula lan sami tumuju dhateng surganipun Allah. Karena ilmu niku saged nggampilaken kula lan sami mlebet dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng jamaah sekalian rahimakumullah. Kita sedaya niku kan kepengin nggayuh kebahagiaan dunya lan akhirat. Gitu, Bu? Nggih. Ana sing mboten kepengin bahagia dunia akhirat? Kepengin sukses dunia akhirat? Nggih. Asring kula lan panjenengan menika ndonga. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terus kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala supados dipun paringi kebahagiaan dunya lan kebahagiaan wonten ing akhirat. Lan supados dipun tebihaken saking siksanipun neraka. Niki ingkang dipun wastani doa sapu jagat. Wah, jagate disaponi. Disaponi kalian